Ya penampilane. Aku wong apik. Lho. Batang teko kowe. Tanteni iso batang. Sing ndi to? Sopo kowe? Lah Kowe kok gak tunggale kene to, Pak? tunggal kene apa ora dinteni ket mau randang metu-metu. Wong edan. Laknat ajingan. Lagi teko kok iso mbok onen-oneni kuwi lho. Sapa jenengmu? Lan saka ngendi paranmu? Hai. Budek. Wah. Menika pamundhutane Mbah Lurah, Mbah Pajar. Mbah Pajar mundhut menika sinden wanita Rainaga. Masa mbok padakno Rai apa gayor? Paring asma sinten, Nduk Cahayu? Wong sing kebangetan ki sampean kok. Lah nyapa? Lah nyapa aku mbok tinggal. Lah aku wis dhisik ae. Aku rene mau pe ya dikeroyok cah nom-noman, Mas. Masalah. Lah wis di apa Sampai alah lah sampai aku ternodai gitu ya aku mau. Allah. Ternodai piye wong kono ya pasangan kabeh. Simpangan karo Pak Bupati mau, Mas. Wes. Alhamdulillah. Salaman Pak Bupati. Wah, langsung aku ndereki Pak Bupati. Lah kok ning ndi? 12 toilet tibake, Mas. Akhirnya aku mbuat. Kowe ora ora to ki wilayah kene iki anu Pak Dalang. Ilu jendalu Mak Cangi, Bulimbu. Kowe sing dalu. Nggih, nyun pangapunten niki wau radi telat. Radi randan. Nggih. Saking pundi niki wau kancane teko kensone kok yahene lagi teko. Lah kula niki laris-larise pesinden. Laris-laris Waranggono. Nggih. Oh, Niki wau sonten niku campur sari. Oh. Terus mari kono double dine. Dobel terus campur telek, campur Lah. Yo double elektron apa? Ya maksudnya iki yo anu terus bablas ning wayangan kene, Mas. Oh, roh balurae. Lho piye to lah Mbah Lurah karo aku ya wis kenal suwe to. Pak Fajar. Pak Fajar. Sapa? Putra Fajar iki to. Nusantara. Pak Fajar Nusantara. Lah ya roh no. Lah ngaku akrab. Lah pripun to? Dhisik sadurunge kali nibu, riyen kali kula ning Mak Cangi. Iki lho omong apa kok tak bacok ndak. Awakmu iso Pak gawe. Fajar Lho dhisik iso gawe isu lho. Isu lho. niki sejarahe wonten. Sejarah piye? Sak nom-nomane Pak Fajar riyen niku dolan tenggen kula. Ning nggonmu ndi? Guyangan. Lah iki ngawur ora mungkin Pak Aku Fajar. buka stan ning kono bakulan. Bakul apa, Nduk? Ya bakul kroto to, Kroto Pak. ya apa? Kroto ya pakan manuk. Manuke Pak Fajar. Asik. Ya ora mungkin. Maksudnya iki manuk ocehan iki lho kok pikiranmu ki negatif kok. Madheparono dalange. Iya. Matur nuwun. Matur nuwun. Ana apa, Pak? Ana apa? Aku ngimbu puyuh ning kono urung netes aku tak. Sing kebangetan iki niku nyuwun sewu Mak Cangi. Sapa sing banget sapa? Panitia malam hari ini. Oh, panitia sigap-sigap lho kok kebangetan nggon apa? Lah piye iki kan padha karo anu kan Mas, aku iki dianak tirikan. Kok iso? Poster banner ning tiap perapatan nenek pagelaran wayang kulit dengan dalang Ki Dwijo Kangko dengan bintang tamu Cak Percil, Cak Selendem, Elisa. Mbak Elisa. Foto kula mboten wonten, Mbak. Kula serik atiku. Lah kowe ora ro lha sebelah ya enekno lho. Sebulan di to. Lah pernah dikai foto lho sebelah wis ditambahi. Cagak telepon kae. Lah tulisannya menerima sedot WC lho, Mas. Oh. Mosok aku bintang tamu kok nyambi sedot WC. Ngene bar wayangan sesuk postermu di templek-templek. Tenan aku ngerti ngene iki aku ora munggah bengi Alah, aku. alah ya aja nesu. Wong kok gampang nesu. Fotoku nek reh. Modele kaya ayu-ayu wong. Kok nesuan. Kok nesuan. Ya sesuk ditemplekne dhewe. Sesuk tak templekne. Cagak-cagak telepon diwenehi tulisan tersangka. Lah, Perkara poster ora dikei fotomu ora masalah. Sing penting kowe tekan kene tur bayaran. Loh, sing bayari sinten? lho. Yo ki melok sapa? Lah kula niki neko lho. Kula niki kan pesinden anu to. Apa? Nekat. Berarti lah mesti nekat lah nek rame-rame, Tak parani tak sindeni. rame-rame. Tak parani tak sindeni. Lah ndek kok malah dipendungi wong rame-rame. Lah wong kepaten nih, Mas. Oh, kleru. Lah wis tetes tak sindeni akhirnya aku tonyo nih. Bau ngep kabeh Mas gini. Mosok mungkin. Ngono kuwi ya diperiksa dulu sebelum melaksanakan. Lah ora ngerti kok saya wong kene iki ya sindene nekat kok panjen. Mbak Elisa wis nembang. Mbak Elisa mau nembang luar biasa. Awakmu nembang apa? Lah ya jelas nek Mbak Elisa karo aku kan jan Suarane nak Mbak Elisa karo awakmu, suarane Mbak Elisa lo ngelokor. Ning anune seragame padha lho, padha. Seragame padha lho. Padha. Gelungane ya padha. Engko mari kene wong papak wong kedah duet niki mangke kedah. Iya iya. Saka gelungan ya kon dhuwur ya. Kon dhuwur padha karo Elisa. Ya. Terus Kok kebaya padha karo sejarik emeh padha. Sing beda manuke.
Maksudnya pripun to? Ya aja ngono lho Lang. Kono manuke. Kuter kono manuke anu. Oh, iya iya Mas. Oh, beda. Open-openane. Nyanyi iso. Nek ku rada anu ngono terus. Lah, ora usah dibakas. Ya kalau nyanyi apa iso ora? Ya nembang ya iso lha tuwek-tuwekane iki ya tuwek aku daripada Mbak Elisa to Mas. Mbok Berarti meni. sinden sing nom-nom iki panutane awakmu. Ya aku kabeh sing dinot. Berarti lah nembang apa dangdut apa Ya nembang apa? Sampeyan Bisa ya? pengin apa? Copong. Pocong, Pocong. copong ya apa? Pocong iso? Loh, iso. Dajal contone pocong piye? Umpama kene. Selidro apa? Selidro. Selindro. Ilmu iku gitu. Matur nuwun. Apal ini. Ya biasa nih. Biasa ndasmu. Kok iso iki gawe Ya terus nih, Jajal. kata-katane. Matur nuwun. Weh. Pamiarsa dayanipun. Ingkang nonton wayang dalu natas wonten mriki. Terus? Mugi-mugi kathah berkah keng pangeran. Aku iki urung lahir lho wis iso pocong kok. Iya. Apa iso tenan? Iya. Tenan ora? Sakinten Mas? Budek iku Ngelmu iku Bapak Ibu. Iya iso ngono. Bapak sapa, ibu sapa? Bapakku. Buku. Terus Mas ganggu lho Mas. Kene ada wong nembang nyapo ditakoni lho. takoki. Kancane kelangan ngene. Bapak ibu. Bapak Ibu nyiliti iku jenengku. Sik no. Kok gak penak. Bene ancane jenenge nyiliti. Ayo terus no. Asli kongguyangan Ben. gandes luwes meraati. Terus. Aku iki gendakane Pak Fajar Nuswantor. Guri wi lho. Oke, menburi. Wah, Aku masih burine kok kaget kata-kata. tertib kono Mas aku. Wah, urutane iki wong kowe iki nyanyi ora iso lho, lak nyanyi iso. Kowe lak sampe dhuwit. Cewek Alah. Kok ewoh aku wis kok cewek. Sing guri 12 Lah, iso dadi wenek lho. 28. Nadane lak karo aku mesti kena dangdut. Lak iki lak Jawa slendem. Jawa lak slendem. karo aku dangdut. Dangdut, Mas. Dangdut lawas iso. Ya iso to, Nah Mas. niki lho Mak Canggih. Iki coba, Dangdut dites ya. lawas saged. Nah, ya. Mayor apa minor ya? Oke Mas minor. Cinta jambu. Sing saiki sing ngetren ning Merah Merah jambu. Oh iya. Merah jambu. Nadane Mas, nadane Cinta tok. jambu. Iya, jambu. Oke. Cintaku hanya kamu. Nyanyine lho. Ababmu kuwi lho. Mbok abab iki kancane matane. Sing viral iki nganggo ngono iki lho. ora usah nggih kuwi. Tapi pas irunge kancane. Hawane ku lho rene. Wis mambu batang. Lho. Lah ning mburine sik loro njaluk apa piye? Ayo. Mosok ya sinden Cintaku mandat. hanya kamu. Cinta merah jambu. Asik. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat kuku. Lihat pohon pisang. Bila berbuah hanya sekali. Itulah cintaku. Yang takkan mungkin terbagi-bagi. Jeng. Elah, Jawa Ya zaman iso, ya iso. biyen, aku zaman biyen. Nah, awakmu lagu dangdut Indonesia ya, Pak? Tresnoku ya mong kowe. Tresno abang jambu. Asik. Rinduku ya mong kowe. Rindu anget kuku. Asik. Adalah encah prawan. Pohon pisang, lihat pohon pisang mosok Deloken wit gedang. Yen to uwa metu ontonge. Deloken rondo
yen to turu ketok ontongi. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontongi Pak Fajar. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontongi Pak Kangko. Ontongi Pak Kangko. Ontongi Pak Kangko. Mlungker. Masalah. Badar sejatine wujud. Kurang ajar wingi. Aku so lali. Ipal-pelanmu lawas lho. Aku lali. Zaman dhisik pasanganmu YP. Iya. Iso lali aku lupa sih. Lah kok lali? Nduk, Aku dosa. alah. Kendasmu kuwi lho. Ndas kok dikelontoki kaya Lah sing kurang ajar iki Mas Percil. Masalahe nembang ora iso lho kowe. Awakmu kuwi lho. Nembang keren ngene-ngene lho. Mbok klontoki malah kaya dung sahur. Oh iya, iso lho. Ya iso to. Pelok. Iya no. Tuk tak deng tuk dang tuk ning ning nang neng ning ning nang neng ning ning pelok. Iya. Pelok. Patapim tralalelo tung sahur dung patapim tralalelo tralalala tung sahur. Hadirin sekalian, Nganggo siaran. malam hari ini di Desa Pacewetan hadir 3 anomali. Yang di sana ada anomali jenis boneka ambalabu. Apa, Pak? Maksudnya apa? Kodok nganggo ban. Iya. Yang sebelah saya ada cappuccino assassino. Iya. Wujudnya apa? Saya sendiri ballerina cappuccina. Mas Kangko. Dan sebelah sini simpan sini banan ini. Apa, Pak? Ketek Mas. Walat lho kayak Mosok ketek numpak gedang kae. Kowe ngawur. Lah delok pawahan. Selamat malam Simba sini banan ini. Ampun, Deko. Jenenge kan apik. Kuwi jenenge animali. Lah iya. Anomali. Anomali. Dudu ani. Supali. Almarhum. Senior. Nuwun sewu. Niki anu ya duet mawon nggih kersane sing mboten saged mboten duet. Niki lho. wong telu lho nyanyi bareng. Nah, niki lho. Kamu sapa ora mau wong telu. Oh iya. Dadi anu vokal grup. Ampun nyanyi bareng to, Pak. 3 in 1. 3 menjadi 1. Trio. Lah ya 3 in 1, 3 Nah, menjadi Trinban 1. kuwi kopi ABC. Bisa barang Jaja? Saged. Apa lagune? Mayor. Jenengan nyuwun lagu napa pun saged sembarang. Bukan iso kuwi. Lagu Malaysia. Walid nak, Dewi nak boleh. Walid. Lagu lho iso apa ora? Oh lagune. Napa kok Walid nak Dewi boleh? Wes 1000 kutha ora iso wis 3 tahun lho sak 1000 kutha. Ya liyane Mas aku gak arep patek iso nek saya buku. Loh, dibalane gen iso. Oh ya 1000 kutha. 1000 to. Lah kula mangke timbangane diseneni niki. Ya wis Ora. 3 tahun lho, Mas. 3 tahun nek muajar kudu saiki iso. Suara siji. Kowe suara loro le. Ya. Awakmu suara apa? Kire. Ora. Ngono kawit nesu kuwi lho. Lah biasane kire kok. Ora telu. Enggak, telu, trio. Loro lho Mas ini. Mosok bolak-balik aku mau ning mburi ngeram semi ketoke Mas. nganduk lu ngrasani apa. Ngono kok iso ngramsemi. Aduh, susuku melumpuk. Kurang ajar. Ngono kuwi ya ditata dhewe. Iso ora? Hei! Sama Mas. Ya. Hei! Sama aja. Ya. Hei! Yo lambe mulu. Iki aja ning ngandenge. Lah iya pas. Pas. Aku seneng. Seneng nih ya. Weh, sampeyan iso. Wonten pamundutan. Ora. Iki kudune awakmu iso nyanyi sik Ojo kok cerewet. enek jalukan. Yes. 3, 2, 1. Urung setok matamu. Aku setut. Ambil suara. Wah ambil suara sih. Aku malah ketut. Oke. Oke, 3, 2, 1. Walah alah iki lho. Wis wayahe 1000. Lah kowe mau ngene. Ora. Wis wayahe 1000. 3, 2, 1. 1000 telu. 1000 kutha. Aku tuku tahu 1000 telu.
Lagu padane tahu. Seweneng. Lah kene luwe kok. 3 Sewu kutha. 3 2 1. Sewu kudu. Kutha. MTM tenan kowe. Apa ya? Matamu. Sewu kutha. Ayo toh. 3 bareng. 3 2 1. Sewu kutha. Wes tak liwati. Bisa. Sewu ati tak takoni. Iki lho. Goblok telung Nadiamu tahun. lho. Kok pekok. Cengkokmu, nadiamu kowe gak Mulai enak. sadurunge Covid lho. Niki napa pamundutan ya, Pak? Ora enak. Ora enak. Iki dirampok sik. Awakmu kudune iso nyanyi sih. Hei, mburine iki langsam. Lah iya. Sewu kutha wis tak liwati. Ya apik pas to, Mas. Jos. Sewu ati tak takoni. Iki lho. Nadiamu lho sing pas. Terus. Nanging kabeh Ya ngono. padha ra ngerteni. Iya penak jane. Lungamu ning endi? Men kae suara apa? Kena suarane motor. Ayo nonton, ayo nonton. Ayo mlayu. Montore mlaku. Wes. Kayak lerun. Saman rong-ro masalah. Saman rong sing anyar. Iki lagune lagu jadul, Bos. Apa lagu Jadul. ngono kuwi? Oh saiki sing kondang lagi jadul ya. Mangke. Lorenzo. Na. Lorenza, ngono ya padha ae. Lorenzo niku pembalut. Pembalap. Pembalap. Lah nyapa tekan konoan Leru. Ayo. Wes wes kok kono kersane mandek mau wis aku ya nyanyi ya. Oke. Aku sing ngendang, kowe sing Melodi. Aku melodi. Pak sampean ngebas, Pak. Gitare aku. Pak, Apa? Piye basmu piye? senare tayangan to ya. Ganti Pak senare. Pak. Aku pasti lek. Kowe ngetoke senare diganti. Ecek-ecek sampean kecere. Ya, cek. Icik. Nih, Pak ya. Icik. Ayo icik-icik. Ya, icik-icik sampean. Icik-icik. Urung. Urung ya. Oke, dicoba dulu. Coba dulu. Dari melodi ada Cak Selendem. Ya. Ketok ketang. Iki kerpake kurang ketok. Icik-icik ngene to. Iki ngene. Iya, apike live TikTok. Ya. Ku sing nyawer akeh lho. Sampeyan kurang ngono. Ceket. Oh ceket. Lamune icik-icik kok. Ayo. Ceket. Doret. Kendangnya Aku lho. Lah Iki iya. tok dulu dong, tak dong. Arep mulai cek. Tung Tak sek. Alah, ya mati. Nyapa teksek. Tek ting. Mati teksek. Goblokmu. Wes ora nggih kuwi. Tang tok detang tok detang tung tok tak tung tok tak tok dedek tang tung tok tak tok tang tung tok tak tok dedek tang tung tok tak tung tok tak tung tok tak tok dedek tang tung tok tak tok tak detang detang tung tok tak tung tok tak tok dedek tang dedek tung tok tak tung tok tak tung dedek tang dedek tung tok tak tung tok tak tok tak tung tok tak tung tok tang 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 nyanyi mana goblok Nganti kancane bepentek. Iki lho cek-cek sampai luput metronome lho. Nganti hidupku nyemprot-nyemprot. Kapan garap dalang nek ora ngene? Dalang sampai mutah sampean.
Nyanyi langsung. Nyanyi yo. Kowe lagi dang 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 dang. Ces, kowe bengok. Nah. Sabornya. Kodene ngono kuwi, Mas. Sabornya. Dang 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 dang. Ces. Aku langsung. Ya. Dang dong dong tandong dulu dong tandong dedet tang dedet tuh dong tandong dulu dong tandong dedet dulu dong tandong deng dulu dong tandong deng tandong deng dang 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 dang. Woi, aduh. Aku iki matamu. Tapi lo. Aku iki. Aku iki matamu. Aku iki. Lah ki mau marahi Aku nesu karo awakmu goblok. Aku iki dadi seniman kerjane nek enek tanggapan wayah rame duit jutaan wayah sepi bingung golek utangan mak jedar mak jedar mak jedar jar BRI teko wah iki wayahe bayar angsuran mak jedar mak jedar dar FIF teko wah iki wayahe bayar cicilan mak jedar mak jedar mak jedar jar Bang Mekar teko wah iki wayahe pelunasan mak jedar mak jedar mak jedar dar Pak Fajar teko Kenapa Fajar? wah iki wayahe ning guyah Enggak boleh. Senane padalang. Ora ngesane padalang. Aku sih ora melu ning cangkemku keju. Butuh niki benjing pentas teng Istana Negara. Icik-icik tok. Karo Bapak Proro Ning kepresidenan. Bapak Proro. Awakmu kupingmu salah krungu. Bapak sapa? Kok rumah sakit lho. Anu menika sindir-sindiran. Oh iki ana pamundhut iki lho. Iki pamundutan. Pak Supriyadi Kasun Pace Wetan. Nyuwun tembang tresno kalian cinta merah jambu. Ketua panitia. Ketua panitia. Menika Oh, Pak Supriyadi. sebelum dalu Mak Cange nyuwun tembang kembang rawe kalian selendang biru. Gending menika katut dumateng seluruh warga yang hadir di lapangan Pace Wetan. Nggih. Saking Bu Maroh MK Cabe. Pak Lombok. Petani cabe. Menika saking Mbah Min Manuk. Halo, anu niku, Mbak Men niku tunggalen Mbah Plus. Iki Kok jenenge padakno Wong matematika. tuane jeneng ABC karo alkali kok le. Kuwi lho piyayine lengkap. Matematika. Lho piyayine. Oh alah niki. Niki Perahu layar Kutha Blitar, Kutut Manggung, Capil Gunung. Kan sami mawon. Ya, oke banget sing nyuwun. Ayo. Ping. Diaturke apa? Ping gunung. Ping. Terus menika ugi wonten iki menehi dhuwit yo an. Teruntuk Bapak Dalang berserta krunya mugi-mugi dipun paringi seger waras sehat. Amin. Amin. Makin lancar, makin jaya. Amin. Minta request lagu Upomo. Alah, upama aku ra wedi dosa. Kuwi to lagune. lira tak bales loro. Niku lho, dang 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 kuwi lho, Mas. Ora kaya Apa? Gini ku judulnya upama. Upama aku ra wedi dosa. Bendina tukaran karo marot. Kowe anu kowe masalahe. Kok malah marahi sing Kowe masalahe cerita pribadi kuwi masalahe. Nah. Menika saking Bu Lurah Fajar, saking Ibu menika. Oh, Ibu. Ibu ini nggih perias nggih. Iya lho. Oh, alah. Muah. Layak mau dirias kabeh Mas. Sing ndi? sing dirias. Pager-pager. Maksudnya kok apa mau? MUA. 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 Muah. Make up artist. Heeh.
Menika napa boleh? Ya ya, Sinten nika sinten? salah satu. Sinten? Anu genti Mbak Winong karo anu sapa jenenge Wiwi Ernawati. Ya, loro ya kok bar iki Mbak Lisa. Nah, coba diatur jumeneng ya. Nggih no. Oke, yuk musiknya kaya ngapa support. Yo, kaya ngapa Mbak Winong Nawangsih dan Wiwi Ernawati. Yo. Lolole. Asik. Ah, siji cek perawan, siji rondo, Cil. Sing putih sing perawan. Sing Cek perawan sebelah kanan. Apik. Piye, Heng? Halah kaya enek rambute. Kaya wani-wani Upama Nyapa? Iki Aku Winong kok pindah isih sini. Joko. Dalamnya putih. Aslinya dari Tulungagung. Ya ampun. Tulungagung Iya. sama Sama karo sapa? yo aku tuh Lho kok tulung aku nggih. Tuban. Aduh. Lah kok padha? Jare kok sama. Lah tune kan Ya padha. padha tulung padha. Gung karo ban iki beda. Padha tune tok. Mas aku nduk Cahayu. Menika pidane sang putih Mbak Yu. Kelas 5 dia. Medion karo tulung aku. Iya Mas, Paham ora? paham. Paham ora? Wong iki wong loro kaya ngene iki segere kaya ngene iki mesti suarane kepenak. Ya ki lho sing diarani Duwi. Hah? Wiwi sama Winong. Berarti W. W. Duwe W. W2. Oh iya iya. Ya iki sing jenenge AWW. Kuwi toko. Kuwi toko kaos. Artis Wiwi Winong lho Mas. Iya iya iya. ABW toko. Oh iya. Lho, coro nek Kuwi blonjo. biasa lak tuku coro nek kono. Oh, golek sing diskonan 20.000 niku ya. Mbak, coba ya. Aku pengen coba dulu. Lagune napa niki nuwun sewu? Oke, karek milih ana merah jambu, ana upama, ana perahu layar. Ayo karepe bocah-bocah ki apa? Advokat betul wonten, Pak Cang. Tembang Krisna. Pak. Abang Advokat Abang apa? Tresno. Apa kati apa? Lah ini liyane merah jambu. Jus. Tembang Tresno. Bukan. Ini pesisir Banyuwangi nek kowe sing mbok omong. Kira-kira apa lah iso. Aku pengen sebab sok-soki nembang, Iya, tapi Mas. kalau ekspresinya nggak bagus, niku jelek loh, Bos. Oh iya, betul. Dites sik Mas. Betul. Iya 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 iya. Padang bulan. Tembang rene. Tembang. Padange surya. Coba. Dadane Dok. Coba. Ayo. Padange surya nanging patang ning mripatmu. Terus sin. Sinare rembulan Tangan. nambahi susah atiku. Asik. Ekspresinya harus sedih loh itu. Terus. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu. Alah. Nanging nyatane aku kok pusing. Tembang kangen. Tresno. Kangen karo sapa Tresno ning Tembang Tresno ning lambemu. Lambemu dhewe. Kowe iso ora ta rasa. Luko. Wis kono padha birune ngono. Aku ning kene Mas. Ya, ngono. Padha birune padha dhuwure ya, Pak. Padha dhuwure. Ayo Bang Tresno. Ayo. Angel dibedakne. Angel kuwi dibedakne angel. Aide kan jambe sinegar to. Sampai sini gara apa sing sitok gundul no. Iki sadurunge gundul sih disigar metune iki. Mas. Bang Tresna ya? Iya, saged. Oke, Aman iku aman. Yuk, Cok, budale, Cok. Hop. Apa? Tembang Tresno kendangane bisa tipu Mas. Piye? Tak tungdlang. Oh. Sambel kemangi. Sambel kemangi, Kalau gue blok. nutupi. Ya, kuwi lho, genen ora penak aku nek rambuté ra apa-apa. Wah, kaya. Lho, tempundi Pak Bayan? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dalem pun Pak Kangko. Oh iya leres. Diaturi kenduren wonten dalem pun wajib. Loh. Ya, Nyapa to? Wah, aku ora gelem mau digawe praskar karo batang iki kok. Nyapa to? ndasku iki mau masuk angin mau piye? Kurang ajar. Wah, aku ora gawe malah Masa
ada angin. Cok, 3, 2, 1 ya. Mbak, cantik-cantik ya. Pak Dasun, Paci Wetan, Timbang Tresno, ora aturaken kangge panjenengan. Mami. Mbak Minisa, terima kasih yang ada di TikTok. Langkah asli. Padang Sorya nanging petenge mripatmu sinar rembulan nambahi susahe atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok abusi.
nuwun. Mereka wonten pamundhut sing nyusul Mas Percil. Napa menika? Mereka saking RW 6 nyuwun ninggal katresnan mongko wis diaturke. Nggih, sampun. Nah, diganti Mbak Elisa sing kon nembang. Kene. Ayo Sa. Cahayu. Elisa Urkarus Alasu. Ul karo alaso Diaturke kene. apa lagune ini? Nembange apa manut awakmu, Nduk? Nggih wonten pamundutan Selendang Biru napa pujaning se? Nggih, pujaning sih mereka saking Pak Oh, Lurah. dari Mbak Pak Lurah Elisa. ya. Oke, siap. Nah, diaturke pujaning sih. Teng iki nggih ingkang wonten nyuwun niki. Jaluk apa? Apa? Nyuwun wedang. Mas lagu. Maksudnya jaluk tembang lagu. Aja wedang. Nyanyi karo kowe iso ora pujaning sih? Iso to, Mas. Piye? Kena apa? Nek telek. Nadane Sabar, Mas. sang musti. Iki to. Sang musti kaning asmara. Terus. Mana kayak sing lanang kena kanker. Apa? Kanker matamu. Lah kaya apa penyakit? Lah kaya bertikemu. Aduh, sang musti ngono lho nak. Sing semangat. Sesemangat Kowe macakmu lanang lho wisan iki. Gelungamu cepot ki dadi lanang. lanang. Iya. Lanang Gagah. Gagah. Ketokno dadamu. Oh. Mlaku Loh, kok. mlaku. Etek Kaya. Masa kaya nyelu-nyelu sira. Sang sepelane riyen. JP. Apa kuwi? ya apal, kudu apal kowe. Aku ora hafal. Apal. Lagune Solo to. Iya. Solo. Solo to? Solo. Oh iya Solo susu. Iya wis. Mbak Elisa. Bagaimana pendapat Mbak Elisa tentang para pemirsa yang ada di Nganjuk Mbak Elisa? Wah, ya. Biasa sekali Mak Jan. Mbak Elisa nyapa Kita takoni Elisa ora kowe. nyapa kok Mbak Oli tap-tapan. Batang iki melok ae. Ini sing tangane Mbak Aduh, Elisa tutu Mbak wakil. Oli. Sampeyan jawab, Mbak. Kula jawab nggih. Nggih. Nggih niki luar biasa penontonipun tumplek black menika. Saking kathah raine ra suwek kabeh ketumpan black ini. saking kathahipun nyiliti. Jane kata-katane piye to kowe? Kuwi disisekne sik enggak iso to. Ngono terus belum kepenak. Enggak isa. Elisa asline ya ngono kuwi. Ya dadi penontonnya piye nduk cayu Tumplek black. tumplek black kongguan iki jane emang Blek. Tumplek Pancen black. logate Mas logate wis beda Mbak Elisa. cara sampean delok kaya ngene iki seneng banget apa ora nduk cayu? Seneng remen banget. Ya jane miramen ki enak nduk miramen seblak bareng kuwi. Jane iki piyayi pundi to, Pak? Wong ndi to? Sulawesi. Seko toli-toli. Siko toli-toli. Ya padha lho karo daerahku. Mbak Elisa kan saka toli-toli. Iya. Nek aku saka tol ke tol. Kalau apa? Tol Cipularang. Kalau apa? Cipularang asline kowe. Cipularang ta aslimu? Iya. Mbak Elisa sering ke Nganjuk tapi penonton terbanyak pada malam hari ini. Pada malam hari ini. Wah, tace wis luar biasa. Dasare dalange kuwi ki dalang Dwijo Kangko. Wah, Wis niku pengge mare wonten Nganjuk kathah sange. Ah, jane. Ya wis, mbuh sak karep sak omong-omongmu Ora penggemar tok niku Mbak niku. Nggih, napa? Ning dindi Mas Kangko Nganjuk wah tenan-tenan Tunglor Mas Kangko. mateni bayi. Mesti bayi ini. Tung kidul. Mateni bayi. Etan Mateni bayi. kulon. Mateni bayi. Lah sing tuwek ora enek. Ora wedi ya Mas. Karo bojone. Wanine karo bayi. Mateni bayi. Apa nduk Cahayu nembang Ya ya nduk? pujaning Pujaning se. se. Pujaning se. Buat Pak Lurah Ye, spesial. Ya, betul. Pak Majar. Nah, Pak Lurah Wajar. Makanya ya. Ya, semoga. Nek iso gamelane ikut. Ya, Ya. seru to. Nembang iso plek lagi kan ana saiki. Aku tenan, aku Plekan. jan seneng. Ya anda ngono lho. Aduh, matur suwun lho Japredil. Sempan nuwun kalih atus. Ya, matur nuwun. Aku taknya. Ya, matur suwun. Tukon babak tukon. Aku ngono kuwi, pilih laris. saiki ning ndi tak kek. Dungaren kok iso kei. Aduh Pak, Bupati mau ya. Masaku Akhirnya lomo. Lomo. Jebolnya. Bayar kamu perantara tok. Walah ger. Duwe Pak Kuwi mau ning nggon surat mesti enek tulisane buat Cak Percil tapi dibagikan ke semua waranggono. Heeh, lah iya tak dunge kabeh. Entek lho. Iya. Aku ndelok ning YouTube wong iki. Yes, sempan Ini nuwun, anak Pak. anu Mbak Elisa sama Apa? Mas Lentem, Mas Yeki, Mas Nggih. Percil. Nggih. Iki nek pamundhe saka Pak Lurah diaturke. Nek saka Bu Lurah kok ora diaturke awake dhewe. Mas piye to, Pak? Nah, Lah iki Bu Lurah nyuwun lagu upama lho.
upama sliramu sekar. Oh Iku Nyidam Sari. Nyidam Sari lah. Kene. Ayo. Kene tak atasane. Jaturke. Ngono ya ora sing anu. Awakmu kok wis hafal. Saya kene ngomong Pat. Wong lagune kancane dhewe. Gat. Lagune kancamu dhewe Yes, apa? ayo. Upama ya. Ya. Oke, siap. Ya. Mbak Elisa apa? Mbak Elisa apa? Upama kan? Ayo. Umpama apa? guyu. Upama. Iya. Apa? Sili. Ya apalah. Mbak Elisa apa? Apal. Sampean apa? Hafal. Lah awakmu. Aku ora apa. Nek ngono aku melu awakmu aku ya ora hafal. Gak tulisan. Ayo selesai. Dibaca. Saking oke lagu kok. Gak lagu lu kathah. Lagu Banyuwangi to. Banyuwangi dengkulmu. Banyuanyar. Jawa tapi nadane Jawa Banyuwangi. kuwi kolaborasi Jawa karo NTB. Banyuwangi. Dadine susu kuda liar. Mangga Yo. upama kagem bulurah. Ya. Yo, bulurah ben seneng. Ayo. Ah, ya. Aku yo apa ngene. Ah. Yo, Hanya Ada tak selendok? Ada Mbak Elisa. Monggo bulurah pacar. Sugeng midhangetaken bersama Cak Percil Mbak Elisa. Ora harus. Halo. Yo. Rock. Iya. sampun. Mbak Elisa. Eh, Ini ada permintaan masih satu lagi. napa Pak Kang? Ya kuwi saking juru kunci Mbah Min sik nunggoni. Lagu Kutha Blitar kelawan lelagon Kembang Rawe pamundhut saka Bu Maroh. Oke. Enggak, ayo dibantu. Dibantu kali Bu Dwi kalawan Mbak Nggih, Retno Jongpe. Oke. Budwi. Diropel. Dilangsung ning ngoten nggih. Nggih. Berarti Digawe medley. Balik Mantun saka- Blitar istimewa. Blitar. Kutha Blitar. Kutha Blitar. Ah, gue sesuk nanggap apa to, Cik? Sesuk nanggap apa? Araran ndok. Oh, ora. Soale iki sing mundhute juru kunci nggih, Juru kunci, nggih. kudune diaturi, ngono gak diaturi pasukane nak dikerahno Nggih. lah. Bosok. Benceng menika gebyar Pasukane budaya. juru kunci. SD sak Kabupaten Blitar menika ken kula pawai. Oh. Benjing siang sampai dalu mangke jenengan dados juri. Oh. Ngoten. Iya. Rawuh nggih. Tang Kabupaten Sida tanggal 5. Lho, niku nggih. Agustus jenengan kalih kula tanggal 5 ada di Kabupaten Blitar. Pendopo Kabupaten. Pendopo Kabupaten Blitar kalau nggak salah sore menika diaturi drama sokanjenan kita main. Kolaborasi antarane wayang kulit Dwijo Laras Mas Kangko kalian drama soka kita gabung jadi setunggal. Siap. Rol makin jenengan Pak. Benceng kepanggih Pak Beki. Oh, Pak Haji ya. Nggih teng griya Benceng. Aku daftar dadi Minak Jinggo lho ya. Anu Bos, Pun wonten dapukane. sampean karek kelir. Ngerek Kosong Ya sampean yo dadi patih lah. Pate. Pak gak dapuk juru kunci ae to, Pak. Gagak rimang jenengan. Jaran wi. Pilih tak dasmu wi. Iki tanah kok wonten tamu ditan. Ayo apa iki. Perahu layar. Selendang biru lali janjine. Tangga iso iki kok. RW 6. Nah, nggih. Yo, Terus nih midli ini iso. Gawe medley Pak iso. wah saged nih. Yo, Yo, lagune Blitar sithik. Ayo. Yuk, dadas. Sungkem kagem Rama Widodo ing mapan wonten ing Kertosono. Tepuh. Nggih. Pak Haji Rianto, Bupati Blitar. Pak Haji Beki. nggih. Insyaallah kula sowan sak kanca tanggal 5 Agustus. Jijiro jiro, jijiro jijipa. Kota cilik sendawentah. Edi-edi gunung kelut sing ngayomi. Kita zaman-zaman ate gempar. Kita
Jajak. Ya kancane dhisik pira amera blera ning segara Oh, hey. Ayo. Raso. Ayo Sao. Yo, yo, yo. Sing seru Sao. Ari janji. Janjine. Mari ngono pindah Slendro. Cici Laras Indonesia. Hey, hey. Ya. Oh pancen oh yeah. Aku pokoknya bengok-bengok tok. Coba, ayo. Yuk. Janjane kowe ning endi? Elakaku hatiku sudah Tasih kathah pamundhut sing dipun aturaken. Nggih, mengki disambung wonten ing gara-gara.